Tak goleki kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong legen golek omongan. Aku kurang kasih. Selamat malam, Dok Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lha mau bedane kene basane cetha iki pekotok-pekotok Pak. Desono corone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok coro. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Elisa yang cantik jelita. Sehat ya ketemu. Yalah, enak ya Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge. Selamat malam Mas Ria. Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembuke saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasane. Salam. Recek iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Jangan meninggalkan sejarah loh. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujaro? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku dong. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Ya. Oh, alah ora ketok. Mungkin ki saya gede kok. Piye ta? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan naik gitu kan. Heeh. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Mboten Pak De, mungkin lek jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah. anggere kepethuk nikah iki wedi lho malah. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. rambut putih Uban. rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Loh, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Kowe wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak De kan. Loh, jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Kok aku ya ora nyeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak De. Aku kelas piro, Nduk Cahayu? Kelas 3. Lho, kowe kelas 3. Fokus Kok belajar. sik kok perkara sekolah belum lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Wah, kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah iki niki loro karo do dereng duwe pacar.
Ayo no, Mbak Elisa yo jek sergap pendidikane, Dan- gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA, aku dilokas kuliah. Kadang wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? HVS salembar tulisi diskon 50%. Padake aku wae. Lah wong ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning ndi kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya to iki. Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Supaya, IPS kan dia lah ono IPA IPS sampe kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. yo lah. Oh, Tenang aja. Ya wis. Kan. Dalam. Bakune muga-muga pendidikane kecekel, kariré ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa Nggih. nggih. wis yo kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke niken wis suwe ra tau pedhok aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, Aspara dong boleh. Nggih, monggo. Yang apa suarane? Ya, Nduk. Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Dewa ngangklang jagat. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Ah, naik pesawat. Wis to menengo. Sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kencanane Apa artinya? Membawa pantat ke emas-emasan. keempat. Kok iso pantat iki lho? Nyangking. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh, bokor toh. Krunguku bokor kok. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe godheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Oh, kok panjang sekali. Kok dawa ngono? Aku agar iso tak dawake ora. Ya.
sandang kelawan pangan nonano yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima hebat adik wedok elok tenan Mas Gareng Ayu pripun kula dereng doaken Pak Sanusi. oh nggih ayo Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to. Peng 2. nggih 2 kali Pak Jun to Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih Nggih. arep ndongake apa Cahayu Heeh, Pak Junedi. Wong kleru kok guyu. lho ning yo leres Pak Sanusi iki jeng bupati asmane Pak Nggih. Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk ning ngelambari. beliau Pak Iya, Bupati iya, itu iya. sudah merestui dadi nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene Ini. Iya, gitu maksudku. nggih Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. amin Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. alhamdulillah Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. yang yang terpenting Pak Kades Pak Kades. Nggih. Pak Kasdes asmane sapa? Pak Harinadin. Wah ta ngomong wae. Hari Nadin Pak sapa? Misdi Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin iki? nggih Nggih, Pak Misdi mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Teuki sehat selalu. Amin amin amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Entek-enteke wong. oh dadi karep niki ben mau sak donya mati Mas Gareng urip dhewe alhamdulillah Moh. kok mame ditungake panjang umur kok Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. nah nggih lho niken Salam. rangkaian acara bersih desa akeh banget Ya. diwiwiti mulai tanggal 2 Juli Nggih. itu nyekar ning Cikal Bakal Wah, Nggih. terus Presiden. maleme urwatan wayangan Nggih. tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi ingkang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, matur nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi presiden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Kowe iki kaloro iki hasile saka nyindan, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen akeh, tukunen. Tukunen ya. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira Oh ngono. iya. Ya. Kok medeni wong.
Pokoknya dikenalkan dulu baru kuwi iso nresnani. Teras. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa ke? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting. waiting Apa? Tresen jeleren seko gulinten. Waiting kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Waiting tresno jalanan saka kulino. Nah. Lha kok iso teng ki mau apa? Foto kepleset. Wong iki kan padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake caping gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke nduk niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung caloro pun standby. Standby. Ngomong nyeluk sak dipe barang. Standby. Standby siap. Oke. Kanu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil semua Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya Nggih, kemawon. utamipun para kades-kades, Mas, niki marang dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecele. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih, aku ora ngerti, ora kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis ku misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter bagi saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ngelu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Nah. Karepe Kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku ki RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Rembuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Nih, Ni. niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken. Ken nyanyi, ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Sa. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Li. Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. Terakhir Dri. Driki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Dasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Heh? Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih. Terus Masmu saiki sapa? Yo nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa. Ora tuku yo. Tuku ya sapa? Iya aku punya emas soalnya. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Apa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Pi Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Olkarus Alasu. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Olkarus Alaso. Alasu. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sa. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Rus. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Heeh. Wes rasa takon perlu. Ijeng iki lho, Duri. Iya Alaso. Alaso. A. Aku suka dia. La. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Soso. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak. Ayo. Oh, anak loro. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Iya, Mas Gareng dijelek. sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng yang tengah. Nggih. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa wong matek kok. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben
ayub-ayuban ngono to Pak De. Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dindi. Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wes ta. Sampun. Wes. Lu jare jeglek. Lah sampe ora ngumpul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul lagi. Iki. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng ngedaki cahaya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus depok tok nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Genti Mbak Elisa. Ayo. Hatenan. Yen memajang mung karo jenor kuning Buka jeglek. Yo. Ya. Ngopo nek. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Sajae bakul pasar wage ngono. Sinau ro bakul koyo. Oh, laris manis. Manis super bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nembang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Ngopo Ayo wis ben mumpung padha cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Jambu kok ora patek ketok ya ini kok. Wis tuwek tenan bae. Bireng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Kok ketok megap-megap tidak nek. Mangkat kok kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki wau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ya. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Pak De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jeglek, apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wes, dak. Ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian. Diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Ayo, Nduk Niken. Mana Neno, ya kan? Tuku kotang. Walah, halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to kok? Kuwi parian ya, Dul. Kok sabar tuku tane kene. Ya, saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Tiadai. Apa? Tiadai
Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadahi. Kan kaya diadahi kresek tapi iku ora kresek. Oh iya, diadahi. Diadahi Apa? Ada apa? diadahi ada. Ada. Oh iya. Diadain ada. Jadi ada diadain Nah, terus Sing nonton wayang sing nonton wayang. mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Ano nino. Yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawat kuwi kawat iki lho. Kuwi kan mari yo. Awas. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa malu. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat. Kawat yang jengat terus Sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinomor umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku ya. Ayo no. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki apa ayu iki? Tandane ki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung Salam Misdi ngono. Oh, masyarakat Kedung Salam mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Niki kan nano ya kan. Panas udan. Awas jelek ya. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng bunyi deui apa? Kok iso panas-panas didani iki lho. Nglegeno lho ya Mas. Lah ya panas terus udane teko, udani ngono. Didani cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Didani iki blundus. Iki udane Nah, teko berarti- terus diudani. Diudani terus mandi toh? Lho, Panas. mau Pak Junedi. Aduh Pak. Iya. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oke. Ora piye. Oh, Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabui dikira ya gone iki ya wegan. Iya. Jadi kita tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der no. Ya. Pun. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Enak nan. Ye, suarane elok-elok kok. Usul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane. Kok nesu apa? Wong atine der diblok lho. Niki kan nembang sing joget bayi saya. Ya, Dok. Nana. Ya. Ya. Syukur bisa. Piye to?
lha piye apa? Sik to, ngopo nesi ngopo? Kita sing ketemu sing tak izin sing kendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik to coba Mbak Elisa. Dek jaman sing ngembang sing joget niken delok iki lho. Niken iki delok iki lho. Lihat delok delok. Lihat. Jaman Oh. Disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba yo. Nek, coba baleno aja digawe gelo ta. Dipasike ayo. Kok enak biasa kesomowi. Pahalane gede. Yo. Dek jaman pas tenang iki. Ya sentek dite pas yo. Dite sentek kok. Ini pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Apa? Jaluk bagian 50 dek. Duit rano. Bendung ayo apa? Kok emosi. Aku agar lanang siji. agar emosi. Tangane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak Niken Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak aku. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku cepet tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nah, Mas Gareng. Layange diwaca. Adil niku Pak De. Ambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok becak golek dalang sing boten buta huruf. Wajine duit, wedokan wajine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, yo diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lelakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diatur nggih. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten mulai wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadaan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngemaki karo joget lho iso kok yo. Ngemaki karo joget. Wong cair kowe wong kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing joget belum cair. Nah, jek 100 iki lho. Pada beduta Pak Andikan. Iya jek 100. Awas ya ngadu bejan. Nah, gimana? Belum. Wis tau nyekel jek 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau Engko nyekel. tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pahit. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karo aku sijokara tiga kang Mas Gali Wis diaturke sik.
Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten ngojaraken lagi krungu iki lagine. Nggih. Niki mboten sunane Mbak aku mboten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Alisa. Engko nawala liyane tak aturke pateksa sing ngger jagate. Bakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leren sik. Lho ayo. Ndak dadi malah ora apik dadine ngati blarung-blarung. Ayo. Kap lain ning dalan wala sarmang